menapa selong wadon acake ke salam perdana salam penghormatan kanggo Bapak Ibu tuan rumah wadon muga wiwitan nganti pungkasan ing ana alangan paran-paran wadon acake salam penghormatan hang perdana lempar sambor ke muka kendang tiga belang angkat Cilacap, makasih. Ikon Banyuwangi nggih. Gandrung ikon Banyuwangi. Iya betul, betul tidak sekolah, betul tidak salah. Eko mau sare hang